Guys, Mbak Mor. Gue bisa loh coba tak mau. Kak. Mbak Mor masalah. Aku lagi melok di Lanang Solo. Oh, kok dijai Mbak, padahal aku pengen melok. Kok dijai. Sesok gentenan. Paling oh. Mbak Mor masalah Mbak Mor. Masa jamur tak wis. Jangan nandingi lo, Jek. Jangan iku oh. Tempe. Yo. Guys. Jamur apa ini Mbak Mor? Itu namanya jamur lumut. Iki lumut Mbak, ora jamur Mbak. Aku kok lagi ero ya? Ya wis karek kowe nek menurut tempat ya wis lumut. Kayak jeli Mbak. Mbak aku lagi ero iki. Kira ya berarti kau mana? Iya, aku tahu Mbak. Kok gak jamur putih ngono kuwi ae, jamur itu- ireng. Jamur putih ireng itu kan pada umumnya orang makan. Inoki apa ki kan pada umumnya orang makan. Dan jamur lumut kan tidak umumnya orang makan. Gak umum, mari racunan ora Mbak? Ya karek kowe. Duh. Kok nek kira nek mencret apa pusing-pusing apa? Ambune tapi tanah Mbak, lemah ngono ya Mbak. Iya. Lemah sini teletong ya Mbak ambune. Iya. Ngono kuwi. Iya. Mbak Mor. Iya. Oh, ya coba ya. Karena di sini itu tidak biasanya kamu lihat wong mangan iki. Nang kene kowe roh. Oh, enek panganan iki sing kena dipangan. Enek panganan iki kok dipangan. Enek panganan iki dipangan ngono. Semua bisa berarti nih gini. Aku lagi erah tenan Mbak Wi Mbak. Tapi kan gak enak didol ya Mbak Mor. Kene didol piye lho ki tok kondi nek gak tuku, ndak main gremet dhewe. Gak ira saka gurine bakso mini. Wo. Sodrun. Tuh lho enek iki nang alas-alas. Oh alah. Sampean ki tau mangan berarti? Aja muni lagi iki. Gak lah, Oh, nang kene wis pirang tahun kok iso muni lagi iki. Aku tarae manganku yo nang kene. Oh, Mbak Mor berarti mengenal makanan ya saka kene. Enggak, aku ki maksudnya wis roh nek jamur rumut ki nang bakul sayur tukang nggonku ki enek jamur rumut. Tapi ki aku pernah masak sekali. Kan terok wong-wong ki jirine enak. Pernah masak. Lho tak coba atik ngene. Ngono, tibake gak tak pangan. Sing Pak Esuk Mabiring tek ngene, Bu. Ngono, mbah aku ki mbah yo gak dunung mbah kurang resik tuku mbah apa mbah pengaruh apa. Pahit Mbak rasanya. Apa Yo piye? enggak, yo kenyil-kenyil. Terusan barang ngono. Nang kene make masak kuwi. Yo mbek aku masake. Aja lho, Mbak. Lho, Enak. enggak, Mas. Beda. Enggak, Berarti beda saya masak beda rasanya Mbak. Jadi aku yo nang sing masak kapan hari yo aku sing masaki. Dan jamurnya sing dituku Mbak Mor bosok. Yo mbok. Gak roh. Lah yo mbok penyebabnya apa lho? Rasane tek ngene aku yo ngono. Tapi Mbak Mor bar mangan kuwi awake gak piye-piye kan? Gak ngeluh, Ya gak berubah lah. Duh, Mosok terus awak ra piye-piye piye? dadi wareg. Oh, ngono. Maksud iki kayak gejala-gejala kerewang racunan ngono Iya iya. Duh. Dadi lemu. Oh, kuwi gejala keracunan, Mbak. Heeh. Aku tak wedi ya, Mbak. Wedi yo. Ora tau roh langgek kuwi roh aku. Terus iki Mbak Mor Adang sego adang sego, guys. Kita berdua tok, guys, di rumah. Aku dikintili ya ngene kok aku nek berdua tok. Iya le, dapat ngintili sapa Mbak Jajal. Ya mau Mbak Mor tok ya nek. Kenapa hidupku penuh dengan kintilan? Ya soalnya Mbak Mor Aku ki mau jukuk tempe kalau nang ngene Mbak Lipah. Yo ngene. yo oh. Piye jal? Ora apa berarti tandanya Mbak Mor payu kuwi. Kok iso? Padahal aku yo pecuca-pecucu. Heeh. Omongane judes. Aset, Ji. Yo Kuwi kan, kok sing marahi kok. Omongane judes pecuca-pecucu. Tapi yo kok payu. Ya sing marahi payu yo tarahe Tapi, kuwi. Ketoke yo wis mulai rontok rapatek payu ki perlu anu ilmu penglaris nah ketoke. Heeh. Tambahi, Mbak. Ya tak susuk nang kene. Susuk nang kene. Ini Susuk dhuwur. susuk 2000 kene. Kiki tempe cam guys seperti biasa. Ora wae tempe, Mbak. Wis ngono wis ya kok. Kita kan tidak ada Dila. Heeh. Pak gak ada.
Asline sing anu ki Pak ya, kadang Sing bingung ya, masakan Mbak? ki mak pake. Ngono aku asline ki. Mak kadang kon masak loro koyo ndiki masak loro yo. Ngono kuwi. Sing mare ketoke masak rada lama yo ndi. Masak loro. Kurung goreng-goreng lawah ku ngopo. Masakno pake wis masak. Soalnya beda menu ya. Pak iki nek sampen-sampen ki mungkin kok terus kene umat. My bestie. Iki bestie iku guys. Iya. Aku saiki wis mengerikan motor. Bestie. Kon njupuk jeroan. Nang kene aku bisa. Kowe apane, Guys? Kowe tak useng. Aku nama yo mesti ngono kuwi. Ning anu njupukno ten sitok. Anu, iki dienggo sampean dhewe. Iya. Oh, alah. Oh, mangat ini masak jeroan. Iya, Mel. Jeroan sempak jere Mel. Jeroan sempak. Aku roh aku akal-akalane cah kuwi. Duh. Daerah doyan berarti. Jeronan ambek jeroan ini bedanya apa, Mak? Jeronan katok, Heeh. jeroan usus. Oh, tak kira jeronan katok, jeroan jerone katok ngono. Oh, kontol. Ya Allah, Mak. Langsung diceplosno ini Mak Atini. Udah piye lah? Gak sah Kok sanding. lobes? Gak sah sanding Tak ngalamin. damel aku Nang ndang. freezer kuwi lho. Kok mani aku mbek wong Kowe kenapa ke manja mbek aku? nyak-nyakan mbek wong ya Iso. sak apik. Ngene wong ya kalau aku berani mak atine brangasan gak sopan. Mak Atini ki malah sebelumnya aku malah Mak Atini. Ya ora nang ngene iki kae. Mak dames lho. Nang ngene Mas-mas cuma tak langkai ngene. Wong ngene ngisorku. Ada gitu. Ngono ki nek aku lho mengkunyoh. Nganu, apa ngetusi kinoy? Lah kinoy kan nang dheke. Wis gak oleh diolah ya iki. Oh. Nek wis tukul gak oleh Ini jarine. lho. Nek wis tukul gak oleh Mbak Mur. Iki gak oleh kirisan iki. Tak anu. Yo guys, Lah iki Dila nang ndi? Mbak Dila ning Solo. Oh, ambek Pak E. Nggih. Aku koyo ayo ker. Soteng Mas. Iki, guys. Kok udah aku darane pemirsa njupuk ya apa-apa. Ngono, Mak. Nek gak disuting ngono, Mak. Iya. Guys, Soteng nang roh. Mak Atini njipuki. Ayo. Ini apa le Mak jeroane, Mak? Ndok. Iki jare itu. Apa isine? Campur, Mak. Campur. Iya, campur ndok orang. Tempe kok tidak pizza ya? Iya, jarene iki ben awet, Mak. Gak bosok. Terima kasih ya, Mak. Sesuk nek makan nang kono. Duh. Ngorong. Lho, kan ngorong. Mel ngono lho piye? Ono, Mak. Iya, lah kene kan ngorong. Oh iya, kan ilmu saka Mak Danes. saka ya. Mak E. Kan ketularan Mak. Keturunan ngorong ah ya. Gonku sing tak masak sing anu. Sing ditanis wis tak godhog lho. Tak gowo aku. Lah iki Mas apa nih? Mau sing jamur. Wis mateng. Iki tak tak tau dulu. Astagfirullahaladzim. Kok yo ora mateng? Aku penjaluk mangan. Iki ya blok-blok kuwi no jangan tempe. Pokoknya sego yo wis. Mak Atini tau masak lumut po gak? Jamur lumut toh? Heeh. Tahu lah. Ayo tani. Mak aku masak kuwi kok nang omah. Jere pe mangan. Gak aku pe mangan nang omahku dhewe aku kedarane. Jan Lho, kene sik aku baturi. Baturi apa? Iku lho, ayo. Mak aku pe mulih. Nu kuwi ngono iku yo Aku pe mulih sik arep boyak. Iki lho cek jam piro mrene sik ta. Kowe gak cinta lho mbek aku enggak. Aku ra cinta meneng ae, sing penting meneng ae itu penting banget. Kok iso narene? Ayo, kene lho karo iris-iris mbek aku. Mah, Pengen. berani kok wis tau ngono kuwi. Aku sok tanggal 23. Aku bayaran. Gua ya bayaran guys, bayaran. Apa, Mak? Ngeri ya, saiki dhek bayar, ngeri ya. Bayaran bulanan. Bayaran bulanan. Wis tau. Aku tak jak mangan sate ning kono. Ya. Bestiku tok tapi kuwi ora mel. Wis mel aku pengen mulai mel kok. Ruwet iki kok. Concong to, Mak. Kok ora kene dicocongi terus. Kandani kan mambu. Iya. Mambu wangi. Wis pulang jajan lagi ya. Yeay. Gak diwangi, Mbak. Wah, mau Mungkin anu beda guys mbek aku.
aku kan berangkat nang kene kan aku kan subuh wis tangi. Jadi aku wis masak. Nek mangat ini kan iki kok ngene Mbak Indah lagi masak. Esuk malah tap-tap dek iki esuk. Kandhane kok. Koyo ngombe obat ki lho nek tap-tap esuk awan sore bengi. Dijami ya, Mbak. Nek jam-jam. Ora nek jam iki ora mel. Esuk kawan ketok leren. Engko bengi engko ora usah nek bengi ya ape kadang surup jam-jam lumun ketok wis anu ya cus neh. Engko neh barisa cus neh iki. Jam kerjane malah padet, Mbak Wi. Wis to. Ki bunga pede apa, Mbak? Iki ki mau santiku nek menawa mak nek malah diolah kopi gak diminta. Terus wis irisi ae terus mau didodok kok nek anu sak wayah-wayah. Oh, kok di kulkas ngono. Iya koyo sing dhisik. Tewel kan Tewel. lumayan. Ya tewel iki ning ndi, Mbak saiki? Ya masuk iki ora Mbak. Enek barungan ki apa? Oh iya. Guys, nanti dilanjut pas ngoseng. Lumut goreng tempe sih Mbak Mur. Iya dong, nanti wajannya ben sekalian. Goreng tempe sik, guys. Ketok iki jerampai yo cek bening ki yo mbok hemane aku iki. Ya wis tinggal goreng tempe sik. Disaring guys iki. Tempe museng wis. Jangan diijek. Walah Mbak pelase, Mbak padahal Iya. enak lo pelase. Iya, ndek iki mbok mel-mel iki tak goreng neh. Iya Mbak. Banget neh, dadi ben kriuk. Kriuk jari pemirsa dikai tepung kanji. Bener toh? Iya bener Mbak Mur. Gedebel Mbak tapi. Kira maksud iki dicoloki sak 2 sendok ngono mungkin. Tapi aku yo kok kari Tutorial ngumbah jamur lumut Mbak. nderang ngene lho. Ben gak mambu tanah. Memang iki anu ya nek suket-sukete wong kare panggone yo nang nemplok-nemplok ngono jaranan aku ki yo gak eroh mel panggone nang apa tapi jare wong-wong ki nang alas ngono. Gak disabun ta Mbak? Duh, nonton aku sabun. Lihat dulu iki guys. Ini wis resik urung guys. Soalnya mambune mambu tanahnya tenanan. Apa mungkin ciri khas ya Mbak Mur? Ya menurutmu ah. Iya, menurut ahli. Waduh, ahli gizi. Lagi kok ahli. Ben gak membuang-membuang makanan ngene iki guys, diingat. Selagi iso makan, diingat iki tempe came. Mbak Mur nggawe tempe ngene selalu ngene. Aku ro tempe cam yo ngene pertama ning kene guys, Mbak Mur iki guys. Enak ora? Enak, soalnya bumbune luwih ngresep, Mbak. Heeh. Nek trimo dikum-kum kan kurang. Tapi aku tempe tak kan yo nang kene malah aku nang. Berarti yo padha, Mbak. Aku bukan. Kesuwen ngono, Mbak. Anu niki yo buru wektu. Nang kene kan nek nang kene kan enak makan dipangan-pangan dhewe ngono. Nang kene kan beda jenenge. Mergawe anu apa? Nang ngene wong kan senengane ngene. Mbak. Senengane ngene. Sesuai selera, guys. Museng. Jeremel anu ambune koyo lempung jeremel. Nembe ngertos niki, Mak. Lho. Olah-olah nggih olah-olah, Mak. Lah tapi ki mboten ngertos niku nggih. Supaya tempe tahu ndok ngene ya. Pak. Ayam. Kowe ki mak neko-neko iki kene. Nggih, nembe ngertos teng mriki. Masain kecap gak, Mbak? Seng biasa. Oh, seng Jawa. Gak anggo sauri, gak anggo apa.
Oseng dhewe. Jadi yo tak ubah tak ramsi. Gak nganggo uyah, Mbak. Jadi, Kan nek pare nggo uyah to. ya tuh lemes iki. Nek pare iki kan ben lemes to. Oh alah, tak kira ben gak pahit, Mbak. Nek pare iki yo dia tetep enak lete pahit-pahit. Tapi enak, aku seneng yo pare. Gak tau masak pare, mae. Mbak Mur, gak tau masak Gak pare. tau, lagi nek request kok ngene. Pare yo tau to doyan. Iya nek pare. Ambek pare lho, enak iki. Gak sabar ngrasakno ya. Mbak Mur iki wis ndok ombong ngene apa? Enak aku. Iso krasa kremes ya. Kremus iso krasa ngene. Jadi cucukku ben merasakan. Oke, nek lu pasang iki. Ya Allah, Mak. Makku tak irisane dhewe. Ya Allah. Kita kok pasang ngene. Rai. Kenapa? Apa enak? Guys. Gak berubah ya, Mbak? Ya kan? Itu kita itu cuma biar ada rasa. Maksudnya kayak berubah kering Kuning. apa kopi ya apa piye. Ini tok guys, iki Ya, pun berair guys iki. ben rodok garing. Ben rodok sat maksudnya. Tapi wis mateng lho, Mbak. Wes iki ngene wis apa? Wow, wis mateng guys. Delok iki bentuke kayak lumut. Kayak lumut, kayak jelly, guys. Wes mbarno. Gagak mbek tunggak menang iki. Pemirsa kan aku gawe konten syukur salah nyalahno wong loro. Pinter. Nyalah. Kayak kekuatan natural. Lisme jenenge kuwi. Ya Allah, Mbak iki jane wis apa urunge Mbak iki? Aduh, aku dhewe yo ora ora, Mbak. Oyote. Oyote tipis, guys. Iki gak wis satu saya. Wis sama. Ya wis karek mak pun. Buyur. Mangan prank, guys. Apa tak ngene lho, Mbak? Kok angel men. Kandel. Rasanya tanah, Mel. Kan ambune kok lempung, Mbak. Gak doyan wae. Nah. Incipi. Kok tanahnya ketok asli. Itu sarang masih ya, Mario. Masa iya, Mbak, kok tanah, Mbak? Tanah kok minyak. Sudah. Mboten disabun nih, Mak. Ya Allah, kok mati. Ya iya.
Kayak king abdi mak berarti Mbak king abdi ya kok sabu. Jamur ono apa? Kayak mas aku amor. Iku sih mak. Sing akeh Separuh. neh. Gak enak mas aku nek saiki. Iki kok cek masak mak malah asin. Ya Allah, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi enak kok mampu-mampu tambah. Wong sakane kok ndi mak. Kok mampu lempung ngono, Mbak yo? Iya. Yo. Tapi biasanya ora ya mak. Tapi gede-gede. Biasanya ora. Jadi sama mesti. Tapi kok gak pakai gurih ya, Mbak yo? Eh, Mbak, Jenisnya beda. apa jenisnya beda ya? Biasanya itu sing garing ngono kan, Mbak. Set Nggih. iki mbane. Jenisnya kok ketok kok beda ngono, guys. Iki gede-gede ya mak. Heeh. Biasanya kan lembut. Dino enggak tahu, men. Mboten. Bermaam niki mboten keracunan ya, Mak? Nah. Ora piye-piye iki jamur ki. Ini kan nek dereng nate maem wedine keracunan apa Nah, piye? Mboten aman ya, Mak. Aman guys iki jamur iki lho, guys. Iki jenenge jamur. Nek jamur barat kulo kadang ijek mendem. Kamar itu aman.